sumbaru nyatane kaya kalah. Lah kok iso kalah? Jare wit kros 10 ora balake tantangane musuh. Yen wong ngadatosa ning balung penting kulit kula jane penting kalah. Saiki. Terus kok tamane pusaka berarti kula jelas mati gemlecak. Kula tantang urip, Bapak. Kula tantang urip mulih. kok tantang urip? Nggih. Watakmu. Watak kula. Piyambakipun ngurus pusaka jret melayu. Bapak, melayu sas. Kebo maruta mlayu. Kula sing melayu. Kok ndangmu daro kan. Ndangmu daro ndak gali sesuker nang ngene kowe. Melayu kula kalah sas. Suker tenan iki. Bapak, menawi Joko Lodaya mboten saged ngasuraken juritipun Kebo Maruta. Lajeng kados pundi lho, Bapak? Wah, jane niki sih kudu menang. Kowe wani majune apa ora? Kula mboten. Tak kene piandel. Ben ajimu bisa unggul meneh. Pandel apa, Bapak? Waton kuwi gelem ndilak silite kebo. Oh ya kowe. Lah iki kebune niku. Piye wani ta? Jelas jirat pun nak trotol malah repot sampean. Aku ngono kuwi gelem menang kowe. Mboten, mboten nah. Ora ngerti jirat nak trotol pengen malah. Sampean niku. Malah kegojekanipun nika, Bapak. Oh, niken. Kula golek cara. Kalah akal nggunakake akal. Lajeng Niki sumiramu Kebo Maruta. Kebo Maruta. Nduk menut. Napa, Bapak? Kowe makarya supaya entuk gawe kanggo keselamatan pangeran lan kanggo bojomu entuk gawe. Makarya pripun? Kowe edhotong swita ning Pasundan. Ning aja ngaku yen anakku, pokoke golek gawean ning kono. Mbok dadi jurudang, juru pengangsu. Gelem mo? Yen wis kelakon ning kono golek keringan Pasundan ki apa? Induk, yen kowe kepethuk karo si Kebo Maruta, kowe ngledo karo Maruta. Supaya Maruta ben kenggo karo kowe. Maruta niku kereng apa mboten? Kereng kok, kereng mboten beneran. Kalau mau Joko Lodaya Kereng ora wong. Lek lanang padha lanang kereng ya. Heeh. Ning kaya wong wedok lulut. Lho lulut kok, Nduk. Titik kapiluyune balik tinggal perkara wong wedok. Lah, biyen Senopati Mojoket ning mergo kebelet karo wanita saka Pasundan, kenggo balik tinggal. Ayo nang kowe, aku mesti yakin tetep bakal kebelet karo kowe. Mas pameri niku, Bapak. apane? Bolak-balik kok kuwi. Lho, Bapak meri, lho watake Maruta senengane pancen niku. Senengane Maruta. Mripatku sing mbok incik lho kuwi wae. Maruta, Bapak. Maruta apa kowe? Maruta senengane kuwi. Kowe ah. Ora Maruta alasan kowe. Ya Maruta karo aku wis. Piye? Kula jane niku ya rada abot. Kula niku ora kulino kok, Bapak. Ora kulino ning dikulik-kulinake ben bisa entuk katekan ciptaning ati. Yen kelakon pedhok karo Maruta, kenggo karo kowe, dadak gelem, dadak gelem. Yen cara gelem kok takono kasekan Maruta iki dumurung ngondi. Waton kasten mbok jupuk bakal apes gayane, Mbok. Ngoten. Ah, Kapan terus? ayo saiki apa sesuk? Saiki sisan. Ah, gelem? Sing hati-hati, ya. Tak terus kombur. Ya, ora. Pun pamit. Wis ya. Iya. Jonjak janji wae. Apa ngatos dibaca. Enak kok, semoga-semoga.
ning Pasundan piye? Aja takoni terus gawe serak aku. Lah kowe iki minangka jagone wong Pasundan. Mulane tak kandhani sore tak kandhani wis. Bolak-balik wong sing kok goleki wong ngono ae. Kula Rumangsa ing Pasundan tetel mayem di putra mantu Kebo Maruta. pindah putra mantu kaping kalih kangge benenge Kabupaten Pasundan. Jago Jago. Boten wonten tiyang Mojopahit ingkang wani kalian Pasundan malih. Iya, pancen kaya ngono. Nah. Sebabe tak ganjar putraku loro. Besok tembe buri tak dadake ratu ing Pasundan. Sinten malih? Lho sapa sing ora seneng? Nah, jenengan boten putra mantu menika Kebo Maruta ingkang brengah-brengah gagah witeksa bagus pisan. Lho iki dikrata lho. Permisi, ngono. Apa permisi? Oh, permisi. Gini. Gini waktu gini. Caket. Ora sajal. Cecak ini. Lah, iki kowe bocah saka ndi? Lho, saking Mojolegi. Saka desa. Nggih, Tumeka ning Pasundan ana wigati opo? ajeng Suwito Kanjenge. Suwito. Abdillah Bendoro ngono. Kula niku ajeng golek gawean. Lah ning desa nyantem gawe apa? Ngumbahi, Heh? masak, Masak ya pinter. nyapu. Nyapu ya pinter. Saged. Pripun dipun tampi? Piye? Cakok desa piye? Ya Suwito niku Suwito umbah-umbah apa Suwito apa Lah iki niku kula pengen golek gawean ngumbahi. Iso masak. Saged. Menawi kula kok maneman nek kon masak kon umbah-umbah. Sajae tiyang desa kok mulus ngeten iki pripun ta? Mulus ora. Ah pawakane nggih. Lilawati. Nggih sae. Lilasari, Iki kula rata. iki ana bocah Suwito ge. Iki anakku loro iki. Ah, Lilasari Lilasari. Lilawati. Putra panjenengan. Ini ayu-ayu. Awake lemu-lemu kaya aku. Ya aku lemu kabeh. Nah, iki putrane. Aku mesem mergo aku seneng nyawang sliramu kok. Ndrayu ngantuk napa pripun? Ora urusanmu. Ih, ngerti. Ngantuk lah ora lah. Apa kowe nyelak blebuk? Ampun Andara Mulo, Putri. ora usah ngurusi aku. Ampun Andara Rasa Putri. keren. Lilawati aja kaya ngono. Iki tamu cakon desa, Anjir Romo, sampun apa kersa panjenengan monggo. Iki lho mau guyang-guyu terus. Kowe putra mantu Sinten? Kebo Maruta. Sinten? Kebo Maruta. Maruta. Om Kebo Maruta. Om Kebo Maruta. Lho sajae kok gumun Den. Lho, nggih, gumun Nyawang iki. Kebo Maruta. Teng mriki niku ora ana sing guyu lah niku lata-lata lek guyu. Oh, Bino. seneng atine jare. Kayak atine ayem ya ngono guyu. Ketekan sing disejo nggih. Mulane guyu. Dadi putra mantuku bojone loro. Besok dadi ratu kowe Pasundan. Lho, bojone niki. Lilawati Lilasari. Garwane iki ya. Sampeyan kok gelem dadi wayu? Pancen aku sing jaluk. Aku kepengin diwayo karo kancaku. Dadi wayu. Malah ngetengnya gawe ya. Lho, lara-larane wong urip niku jare nek wong wadon diwayu. Ler. Ngoten nggih. Larane meneh. Yen kok wadon gak tau diawori bojone. Masa sampeyan iki Lho, pancen bener Kebo Maruta Dadi bojone ning ora tau diawori bojone. lho wong bojo kok mboten nate awak. Ono Sinten? kowe. Lah kayane piye? Lho kula niku seprawan kok. Seprawan lho sampeyan ora percaya kula niku kaya ngoten niku. Perawan tenan kok kula niku. Deh. kados pundi? Upama dadi juru masak, Wah, maneman sanget menika. kowe isih di bojo apa isih kenyok? Kula niku seprawan, Ndara. Ting ora. Mboten ting. Pram. Mongoh-mongoh. Rawan kasep. Ngene. Upama kowe nyuwita ning Kabupaten Pasundan. Dadi juru masak ya ora patek Nah, akeh. iki.
Wong ngene rupane juru mati. Mboten pantes niku. Gandeng aku duda urung duwe bojo, bojoku mati, ndelak loro. Ki tak pundhut garwa pi. Garwa. Dadi bojoku. Kaya bapak biang niku. Kaya bapakmu lho simbokmu ngono. Wah niku tenanan apa mboten? Ya temenan ada bojo gero-geroan ku kula ono. Mboten mengke kula gelem terus Ndara Kanjeng ngapusi. Ora kok ngapusi, aku ora tau ngapusi. Ngoten nggih. Ning kula ndek penjaluk. Penjalukmu apa? Jenengan niku dadi ratu sing adil. Aja kaya unthuk, ngalor ngidul ketut iline banyu. Apa kurang adil, Kurang adil ketoke. Iki kok ora adil lagi. Duk-duke ngono panjenengan ya piye? Mboten ketoke tenan kok aku ngerti. Ora. Kok kurang, Ndara? Tenan. Nggih. Dadi karo aku, Nggih. ndelak loro lho aku wis. Kok nek engkang putra purun? Ngono. Nggih. Dilawati Dilasari. Loro apa? Iki tak pundhut garwa piye? Dadi ibumu. Menawi toko sarujuk sanget. Sarujuk. Dilawati piye? Melawati. Monggo. Pasrah. Yen kaya ngono apik. Sebab ngene iki, bapak iki wis tuwa. Kok durmati anak. Sasi rong sasi, genepe telung sasi, anak mesti bosen. Beda lan durmati bojo. Lah ngono te. Mesti setya tunggu, Lah putra mantu ya sarujuk. Piye, Bu Maruto? Ampun mantuk-mantuk jenengan niku ngomong ngoten. Sarujuk. Sebab mbok ora sarujuk wong mulut garwa wujute bupati kok mulut karo calon desa. Menur. Aku ora bakal beda-bedakake cah desa lan Kula menur. Menur. Nggih. Kowe gelem. Purun. Nek ora tau dikai jajan. Kapane? Arep lek jajan. Medhit ta? Hah, medhit ora karuan. Ning kok tak colok medhite. Nggih, kula manut Ndara Kanjeng. anut. Ger, tak aturi ana ing panggonamu suwang-suwang. Ayo. Tak aja. Oh, ngaten monggo. Dengan kantrem kemawon. Ngantuk. Monggo pinarak. Nggih. Akhirnya aku tidak-tidak. Jenengan kok ora ngomong blas? Kula sing bingung akhirnya. Mungkin nggih jomblo sampean niku kula niku jarikan kok. Kowe wis mau pikir seneng karo Sri Paduka. Jane kula niku nggih ra seneng. Lah kula nek matur mboten seneng kok nek kula dihukum pripun? Aku seneng kowe. Sampeyan suarane kita kok seneng. Yo, suaraku seneng. Aku seneng kowe. Seneng, Seneng kowe. Tegese pripun? Kowe arep tak pek bojo, Sri Paduka lo kali nesu tak paten. Angkeriye. Lho, gimana jenengan niku rak pun kalih. Lah kok isih kurang? Foto. Sampeyan niku karo bojone mungkin malah nek kadendangan. Aku wis bosen karo bojoku. Bojoku gandane ora enak kecut. Seger kowe. Gendane kecut. Alah ampun ngaten to ngendikane. Ih, iki kula jadi oh ya. Sik. Iki calon garwane Kanjeng Rama. Lah kok tok mek-mek kaya ngono. Kok malah mutah-mutah. Aku seneng karo menur. Aku wis bosen karo kowe. Oh, bener ya wong edian. Watul Kanjeng Rama di Iji kanggo. wong calon garwane Rama. Menika Rama tumindakipun Kebo Maruta. Calon garwa
marang tuamu. Iku lho, gamane jenengan kerenge ra karuan. Maruto. Apa? Lho iku calon ibumu. Aduh. Terus aku kepengin. Pengen rumah kamu bodohi kaya ngono. Wong ana bojo bareng kok ya ora rengo piye? Gara-gara karuan. Padha panasihatiku ya kaya ngono. Ngerti ora? Wis gandeng meneh. Gandeng meneh. Kali kuwe. Iki apa? Aku ketoprak pengen kene kok suram-suram rono. Karepmu piye? Jile mantu kena bedu yo iki. Hei, sing maju kalau Kak. Katimbang menur mok wae bojo kowe, alon tak demeni aku dhewe. Sampeyan iki tembunge Kowe ngapusi aku. Yen kowe kandha Kakas kene mau ingoni situ. aduh. Lah kaya ngono mau ingoni. Apa? saiki ngawure. Ora urus. Kowe ngapusi aku. Ngapusi piye? Kowe kandha aku iso dadi ratu. Waton aku manunggal karo kowe. Janjiku ra kene. Nek iso bedah Mojopahit turu bedah. Kuwi mung Kok dadi tembung. ratu ku piye? Cetha yen ki awel aku dadi ratu. Lho ora piye? Sing maju kalau Heeh. biyen ke musuh dibeci ana ora ana gunane. Kowe Ayo, kudu mati sepetan. arep mateni aku. Ya. Ayo tanding karo aku. Ah, ah, ah. Tanding karo iki. Oh, mati. Kok ono tumindak. Wis tak paringi putraku loro. Dadi putra mantuku. Saiki balik tinggal maning aku. Lho. Lho. Anakku tuh mateni anaknya. Kok sampe ngosik Sampeyan iki ngosik aku arep takon. Ora usah wedi, Mboten wedi nek kula niku gumun. ora usah wedi. Kula gumun. Bojo nempenjol wis bali. Penting aku. Sampeyan kuwi lho ngomong aku cek prawan. Mergo aku seneng kowe. Kula niku gumun kalih sampeyan. Sri Paduka niku aku iso mati. Mati kena pusaka. Pusaka niki. Pusaka niki kok ampun nggih. Pamengkang jagat. Pamengkang jagat. Kowe ora ngerti to? Dereng. Wong Majapahit kalah karo aku. Senajan aku kena pusaka aku mati saurip meneh. Apa meneh mak singgol kowe dik ngono urip meneh. Lho. Lah terus pengapasane Duh. jenengan pengapasane apa? Kowe kok takon pengapesanku Lho kula iki bareng. salah bojone mengke nek sampean niku ana apa-apa ning dalan, lah kok nganti apes, kula iso nulungi sampean. Ngoten lho. Kowe takon pengapesanku. Nggih. Wis ana jam 2 apa urung? Lho kok. Kula pengen ngerti. Menur, Pripun? aku iso mati karo pusaka pamengkang jagat. Pamengkang. Nanging eling-eling, Nggih. senajan kena pusaka kok aku gembletak isih ning lemah, tumempel lemah iso urip meneh. Oh, sore. Ning yen aku mati kena pusaka, bisa ning dhuwur anjang-anjang. Ora tumempel lemah, aku mati selawase. Oh, ngoten. Wah. Kowe bojoku ora ana alane yen tak peni ngerti. Nggih lah, mungkin wonten apa-apa kula sing nulungi sampean ngoten. Kesel aku serak pijeti lho. Oh, kersane mboten serak. Monggo. Pak. Sepundi? Niki to? Gendingi Nur, gendingi. Gendeng napa? Sakarepmu. Sontoloyo. Pan, rapi piti. Ampun matuk terus. Aja ngoceh terus to sampean niku. Ngombe Nur, ngombe. Mangke riyen. Sare riyen. Terus Kakang? Nggih. Pameng kami jaga tak colong aja lu kelangan.
iki jodol-jodol kebo Maruta. Jane mau yo ngono. Tenan to? Jane ning ora sida kok. Wah aku limbat tok wong kuwi anggere nyedhak aku tak enekne. Anggere arep nyedhak nyayang aku mengo. Wah, kowe. Aku dhewe bingung kok Kakang. Upamane segono kowe rak durung nganti kepuluk ya. Ah durung sida. Durung sida. Durung. Lagi dipuluk tok. Yo, Nek urung jemplok. utah. Utah. Iya. Bener iya. Hah? Yo piye? Aku mau ketemu kuwi mau Kebo Maruta to. Wah, nek guyu rata-rata. Tak titeni pawongane lah kok ning taman, cedhak aku. Terus Sri Paduka jane ki mau yo seneng aku, ning aku ki emoh. Yo. Nganti pas layan to Sri Paduka ditamani saka iki. Sang Paduka Loka mati. Mati. Sri Paduka Loka sampun bejak. Iwas kebenaran. Kanten Maruta tok. Kaya mangkon. Njur piye? Lah aku takon, kok ambuh temen pusaka kuwi? Apa jenenge Pamengkang Jagat? Iki jare Pamengkang Jagat. Dik, Saka jenis dipengkang ya. kok dipengkang kuwi lho. Ayo dipengkang jagat. Pamengkang. Pamengkang jagat. Lah aku takon. Iso mati nek dhewe iki ya matine saka Pamengkang Jagat. Ning nek isih nek nggone lemah, ki ora iso mati. Urip meneh, Kakak. Lah pengapesane iki, Aku pengapesane. kok takon pengapesanku. Lah nggih kula niku calon bojone kok kula pengen ngerti ya. Pinter kowe Lah iki iya, yo. terus Pinter kowe. iku aku dikandani Kakang. Dosok ning anjang-anjang kuwi selawase ora iso urip. Dadi nek sepatene aja nganti tememplek lemah. Heeh. Janjang-anjang mati. Dhuwur anjang-anjang. Wah, iki pengapesan janjang-anjang. Kuwi pengapasane Kebo Iki, Maruta. iki pusakane Kemudian? aku wedi. Wis mengkir. Mengko sampeyan sing ngejahi, kok saute kula. Ucang sing anjang-anjang. Isih urip kowe Sukomat. Maruta. Yen kena kowe tak elinge aja mbok bacutake kowe sabiling pasundan. Coba sawan piandel wis tangan. Oi. Dan tatori gaman kula koncalke. Keset tidur anjang-anjang. Ae ndur anjang-anjang. Mati garing mengke piyambakipun. Joko Lodaya. Nggih, Den. Gedhe labuhmu tumraping kraton Majapahit. Nggih. Tak ganti ngabyantur ngersani Kanjeng Rama tak suwunke Monggo, ganjaran bedelaken. Sukawati sabda katimbalan Rama Prabu. Mula ade enggal diaturake marang Rama marang tanggung jawab lan kesagawapun kala semono ngirangket Senopati Maruta lan Paduka Loka ing Paduka. Kepareng matur Rama Prabu. Ya, piye atur kauningan. Awit sabiyantunipun Jaka Lodaya lan calon bojonipun kalenggan sakmenika Sri Paduka Loka lan Senopati Kebo Maruta sampun tumekaning pati Rama Prabu. Senopati Kebo Maruta wis makan ing sirna lan ya kuwi adipati Sang Paduka Loka ing Pasundan. Nanging ora saka lan kagawa saka tanganmu dhewe. Ana sing sabiyantu sing jeneng Jaka Lodaya. Menika leres agung labu-labupun Jaka Lodaya. Lodaya, monggo. Nggih, dalem sira. Bener sing diaturake marang putraning Sun Sukawati yen kowe sabiyantu saengga nyerake Senopati Kebo Maruta. Menika leres Sinun Prabu. Lodaya. Menurut jagat Majapahit wong sing dikadhegayan kanuragan dikasken kaya kowe lan siji jagem telu ora bakal geger ora bakal rusak ing
Senopati Kebo Maruta lan Padena Adipati Sang Pandeglang Loka ing Pasundan. Mahnani tentreming praja Majapahit. Mula ya. Sabdane Rama rikala semono. Majapahit sawing tentrem supaya Kang Slira ganti walungane Rama tumrap ing Majapahit. Mula aja suwe ing sekawen iki tak parengake lenggah palenggahan ing praja Majapahit samono. Kadosan monggan ya monggan. Sokowati inggih kula Raden Kang Slira wis kelakon ganti palenggane Rama. Rama niat tambah asma marang jeneng sira kanthi gelar jejuluk Sang Prabu Anom Brawijaya Sokowati ya. Ampun kakalumpen awit sabyangipun Jaka Lodaya ndamel tentreme kahanan wonten ing Majapahit. Mugi Rama kersa paring ganjaran dumateng Jaka Lodaya. Sokowati Rama ora bakal ngilang-ilang lelobane Jaka Lodaya lan lelobane ing Praja Majapahit. Angkat pinangka senopati ya aja lali ya. Kulike Rama ya kados raden nggih. Mula sawising kabeh wis lenggah palenggahan agung sakwetahing Praja Majapahit menika kanthi purnane lelampahan matur nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangon jiwa